Meneng ora kowe? Oh, bolok anto, Werkudara to. Wah, ngapunten janten ngapunten. Kandhane ngayal. Iki Gus ngawur. Oh, sari ayo. Sari ayo saking mangkele kaya penyakit ora. Minggat kono ora dadi malan kowe. Ditantang kok meneng wae kaya cah jireh ora. Wis tekan kene kok ndal didunek-unekke kok kremah-kremih. Ndekno nang omah bojone dikeplaki. Nang musa wong lanang, wah. Pakake macan sisan. Kok ngancam kok pakake macan le golek macan endi ora. Ngene, Baladewa. Lho. Ora basa karo aku. Lho, ora basa ora apa-apa tuwa Bagong bangane sampean. Gong, sabar, Gong. Gong, sabar, Gong. Kowe lah tak dupak cangkemmu lho kowe. Iki wis dadi kok dadak cerewet. Sabar dodo ayam goreng. Gong. Pamut ndasmu lho, Tru. Iki aku wis nesu tenan. Kowe ora nesu ya bapak dunekke wong gedibal 17. Nek ade sing dunekke kowe ora masalah. Aroma. Bapak ki metu saka omah jegoke kirik-kirike tak bleh kok. Rumangsane kok dunek-unekke karo Baladewa. Mas. Aku ratu, wis ngerti. Kowe dadi ratu ki mergo tak coblos. Nek kowe ora tak coblos kowe ora dadi ratu kowe. Kowe mara ning nggon aku, gok ngaku tulungono. Aku kurang swara 14. Ora, kelingan ora. Sok kene tak nehi cakruk, nyatane ndi sprene tok bangun kowe ora. Kaya ngono kok ratu. Sampean mula aku ora basa karo sampean ki ora masalah. Apa to sababe kula mbasani karo sampean? Mergo sampean kuwi ratu. Nek sampean iku padha-padha menuksane kaya Bagong, derajate padha. Kowe sing kudune basa karo aku. Gong, sabar, Gong. Gong, sabar, Gong. Kowe lah tak dupak cangkemmu lho kowe. Iki wis dadi kok dadak cerewet. Sabar dodo ayam goreng. Ngomong antil tenan kowe. Lho, yen ngono kowe wani karo aku. Lho, biyen wani, saiki wani. Aku ratu, wis ngerti. Kowe dadi ratu ki mergo tak coblos. Nek kowe ora tak coblos kowe ora dadi ratu kowe. Kowe mara ning nggon aku, gok ngaku tulungono. Aku kurang swara 14. Ora, kelingan ora. Sok kene tak nehi cakruk, nyatane ndi sprene tok bangun kowe ora. Kok ratu ngelingono Mas sampeyan iso dadi nganggo sandangan teng glebyan ngono kuwi mergo kawula cilik ngene iki mula aja sok ngendhek karo kawula cilik aja sok kowe ngidak cengelek kawula cilik kowe aja ngeceh karo kawula ngene iki kowe ngune-uneke kawula kon ngedhukke le dadi ratu apa piye aku nglumpukke wong ngedhukke kowe ora ana telung kedheping netra glindeng saka kursimu kowe. Aku malah tratapan, Gong. Aja ngono kuwi le. Gong, kok kandhane ngayal. Iki Gus ngawur. Oh, sari ayo. Sari ayo saking mangkele kaya penyakit ora. Kowe bali. Non, kowe bali. Kula bali purun ning bareng karo Pandhawa 5 mundi Pustaka Jamus miang jimat kelima sada. Nek ora bareng karo Pustaka Jamus kelima sada karo Pandhawa, oh. Taunana Windanana Bagong ndak akan mungkin pulang ke rumah. Kagak. Nesu kok omongane campur bawur. Ora bakal bali. Lho, yen ngene kowe wani karo Baladewa. Lho. Kula niku mboten ajeng wani karo sampean. Sampean niku nalendra, wajibe kula ajeni. Ning nuwun sewu nggih Mas. Teng tanah Jawa niku wis ditulis karo para pinter, ditulis karo para pinisepuh, diserat karo para kiai, diserat karo ulah agama. Nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin disembah nyembah. Nek kowe kepengin di
tata kramani ya tata krama karo sak pepadane. Ning nun sewu, sampean wau ngajeni kula napa? Sampean wau tata krama kalih kula napa? Monggo nek didelok umure tuwa Bagong, sampean ngunekke kula gedhi bal 17 wong elek nyelok mripat mung kere. Mas, sandangan iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip. Bondo donya sampean iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip, sing diukur mung kelakuan sing apik. Derajat pangkat ki ora dadi ukuran ning ngarepe sing Maha Kuwasa. Ngono dipeng-pengke ora. Sing dadi ukuran kuwi kelakuan apik. Arep Bagong rupane kaya ngene, mung nganggo sarung, mung nganggo kathok suwek. Sampeyan nganggo busana keprabon ning iso sesuk waktu di sana sampeyan tak nggo ancek-ancek mlebu swarga. Sampeyan sing tak ndelepke ning neraka. Mergo sampeyan duwe derajat pangkat dienggo ngendak wong sing ora duwe kaya ngene iki. Benyah, manusia macam apa kamu? Manusia macam-macam ya? Koko Prabu sampun. Koko Prabu sampun mangke mindak mboten kan Gusik, aku ora trima. Iki nek karepe piyayake aku diundang-undang karo Bagong, malah diundhomono karo Bagong. Kowe saiki bali kono karo bapakmu. Kowe bali kono karo bapakmu. Bapakmu ki wong kere, bapakmu ki gedhi bal 17. Wong bapakmu ki wong elek nyolok mripat. Bapakmu ki meng batur arep bangun kayangan ki sing goragat apa? Bapakmu wong ora gablek apa-apa. Kon ngilo karo gitoe, kon ngilo karo cengele Semar. Duwe gegayan bangun kayangan, cebol kaya wulan wuto ngitung lintang tangi kelakone jebak wurunge. Sampeyan saya gawe mangkelku lho iki. Ki nun sewu nek sak wis ngilangi tata krama. Gong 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 pamut ndasmu lho, Tru. Iki aku wis nesu tenan. Kowe ora nesu ya bapak dunekke wong gedhi bal 17. Nek ade sing dunekke wae ora masalah. Haromae. Bapak ki metu saka omah jegoke kirik-kirike tak bleh kok. Rumangsane kok dunek-unek karo Baladewa. Mas. Sampeyan wis kebangetan ngunekke bapakku. Nek sampeyan ngunekke aku ora masalah. Nek bapak anane Bagong urip nang alam padang ki, bapak gojek karo Simbok. Nek gojek kebablasan bapak telat. Anjendel ning jero dadi Bagong. Mula nek nganti kowe ngecek karo bapak, siji ngecek karo bapak, loro ngecek karo Simbok, kuwo. Tatae nyawa bol. Lho. Bol sapa? Jenengmu sapa? Baladewa Dundang, bol kok ora gelem. Kaya sing apik gong bol-bol ki jijiki ora. Ya men sisan saling ngunake bapakku ora. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Walah dalah yo. Menyang endi bapane moneter Kadek Dayan? Manut metu jaba. Lho wis kan biyen tak tokke jaba. Nek tak tokke jero anakku akeh banget. Baladewa niku kakangne Kresna, Petra kakangne Bagong. Pripun nek sakniki digawe kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Kok kewanen kowe. Wis pun iki pun tak tekati mudhar mbok wis main wis. Mati kula wujuti ra apa-apa ning omah ya mung dolen uyak-uyak mendring kowe kok. Esuk 2000, awan 2000. Sore 2000, entek-entekan tenan. Kon kula tinggale mudhar mawon. Lho yen kowe arep wis niat arep tekaning pati nantang Koko Prabu Kresna, apa kowe wani? Lho wani nantang ora wani temandange piye? Koko Prabu wonten dawuh dipun tantang Bagong. Kowe nantang aku kok. Anak kono wani? Lho. Lho nek aku mesti wani wong aku ratu kok ditantang ora wani iki tegese aku dudu ratu. Hah, nek ngono dadi iki. Iya dadi. Nek pancen wani madhep rene, aku ngungkurke ratu dosa kuwalat. Tak wenehi palilah, Yayi nyuwun palilah Bagong supados madhep mriki. Bagong madhep Omrana. Siap. Gayeng iki. Baladewa mungsuh Petra, aku mungsuh Kresna. Ya mung kari tumbuk bejane sapa sing entuk kanugrahaning Gusti. Bengi iki nang Kelurahan Hargamulya Kresna kalah karo Bagong. Wah, ngendini tak pasangi pamflet. Kresna KO ronde ketiga.
Edan kowe. Ora edan serius iki. Wong arep gelut kok dadak guyu barang edan kowe. Ora dadi gelut nek carane ngono iki. Iya. Wani tenan karo sing tak wedeni apamu. Wah, Bagong kowe aja edan. Meneng ora kowe? Oh, bolok anto, Werkudara to. Wah, ngapunten jangan ngapunten. Oh, edan karo bendarane. Niki ajeng gelut. Aja wani karo Kresna. Pun to sampean menawa mawon, Werkudara meneng aja men melu tak jajali Bagong. Semangkean temen. Amen. Ya semangkean kok. Lho, aku semangkean apa? Nyilih pustaka Jamus Lima Sada. Arep tak nggo tumbal. Ayo. Apa pancen negaramu ke Taman Pageblok apa piye? Lho, negaraku ke Taman Pageblok. Buktine apa? Buktine kena dibuktekake ning negara Ndarawati. Oke, ayo rono. Lho, aku lagi tekan kene sawetara. Kok dadak kembali? Aku kesel Bagong. Nah, iki ketone arep ngapusi. Ketone arep ngapusi. Wis ngene wae. Kowe karepmu piye? Ngene wae. Kowe karepmu piye? Lho. Nek kowe mau nantang karo aku tak ladeni piye? Oke, ora masalah. Aku ya ora wedi karo kowe. Iya. Ayo, nek pancen kowe duwe kadigdayan ketokno. Oh, aku ora tau duwe kadigdayan. Aku ki kadigdayanku mung gurok. Pokoke wani ngono wae. Aku duwe pusaka. Oh, enggak ora wedi aku. Tiban senjata cakra mati kowe. Wit. Kok nganggo cakra barang? Wong janjine ora nganggo pusaka kok. Lho, duwe pusaka ora digunakke iki kepiye? Tak tibani senjata cakra kowe mati. Kowe sadurunge nibake senjata cakra, kowe tak tubruk. Tak ingel-ingel tak tekak mati. Aku ora iso mati. Lho kok welane iki. Kok iso ora iso mati? Lho, aku duwe pusaka Sekar Wijaya Kesuma. Iki tak nggo cundhuk. Nek aku mati urip meneh. Wah, Nding. Wah, terus aku urip meneh kowe tak senjata cakra kowe mati terus tak uripke. Lho. Ya ora wong mungsuh kok duripke. Weh, ora nggo duripke barang to? Ora. Waduh cilaka moko aku iki nek ora duripke ora urip. Oh nggih. Ratu Kotok jak salaman. Keakraban sinuwun. Dapure ora. Njur anggepe ratu ki karo kowe iki derajate adoh kok keakraban. Weh, dhek kudu sadar mbiyen ki dadi ratu mergo tak coblos. Ha iya. Kudu merakyat dadi tidak salaman masyarakat ki aja lara ati. Aku ora lara ati, Bagong, mung tata. Modar ora weh. Ngopo iki? Ngidak sekrup aku. Kraton kok ana sekrup ora. Sesuk meneh aja ya Bagong. Nggih, mboten. Rarjo sak praptamu. Wilujeng bekti kula sinuwun. Iya Bagong tak tampa pangestuku tanpa nono. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Petruk slamet tekamu. Wilujeng Den bekti kula kunjuk. Yo tak tampa pangestuku tanpa nono. Kula pundi nggo jimat paripe. Bagong slamet tekamu. Bagong slamet tekamu. Gong ora gawe masalah. Jak salaman ra gelem e. Lah wong piyayi kok tok jak salaman ora gelem. Semaur sing apik. Mengentunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Penakno. Pun penak. Wis penak Gong, wis. Petruk kantong bolong Pandhararja sapraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Bagong slamet. Nun, Bagong slamet. Pangaturipun sinuwun Mandura wilujeng nering sambikala kepareng lantaran sembah pangabekti kula kunjuk. Wah edan jangkep tata krama ukaramu. Pangaturipun nggih. Prayoga nunggu menunggu. Sampun boten kirang prayogi. Sampeyan nggih disekecake nggih? Yo. Pun asal unjukan? Durung. Sami. Petruk Pandhararja. Ndara Janaka bekti kula. Iya, Bagong Pandhararja. Ndara Janaka bekti kula. Iya, Bagong. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Petruk wonten dawuh.
Eneng apa Petruk teka sira sowan mongko tanpa tinimbalan Panakawan. Oh. Drama punapa ta mirah ingsun prihatin Mas Pogong mijil tudatan po karya sangkang renemekan Gusti gelong reno sak sekarnya Panakawan ana apa dene sira tak timbali malah nangis Petro matura ya gene ana lakon apa Panakawan. Nuwun pangapunten. Kula niku jane mboten kuat ngampet rasa panjenengan paring dawuh Petro ana apa. Mergi kanan karang kadempel niki peteng. Ya, Gong. Heeh, wong listrike mati. Wah, anggere entuk-entukan ratake kowe yakin. Kowe ora mbantu kok. Peteng sebabe apa? Merem. Sik, menengo sik. Engko tak nehi kalodhangan, tak nehi wektu ndagelo sak pol-polmu. Niki meneng sik. Siap. Paham? Paham. Diem. Oke. Menak entuk dum berdua. Ya. Mboten kanyono-nyono napa sinuwun Puntadewane mboten mireng kabar. Ora Petro. Ndara Werkudara mboten mireng. Ora. Ndara Janaka mboten mireng. Ora Panakawan. Pun anten sesasi niki bapak niku gerah. Syukur, mula nek mangan sikatan. Bapak niku gerah. Pun bapak niku ora iso napa-napa men nglekar teng amben. Nek didelok niku ragane kaya wis ora duwe nyawa ming mripate kedap-kedip. Pun bola-bali kula bali Bagong niku mbudidaya goleke tamba ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Mula kula gentenan kalih Gareng kalih Bagong niku nunggu bapak. Bareng ngonten bapak niku dek malam Selasa kliwon niku tengah wengi niku dehem monggo biasane ngombe niku kudu diselang. Niki lho nek mboten percaya buktine Bagong niki sing sok nyelang. Maem ya wis ora iso, mimik ya wis ora iso. Bola-bali ming ambegane saya sero ngorok teng mriki niki mergo kean udut. Iya. Lah tengah wengi malam Selasa niku bapak niku paring dawuh kalih kula, kalih Gareng, kalih Bagong. Bapakmu dawuh kepiye? Destun temen Pandhawa nganti ora ngerti ento Kakang Semar nandhang raga. Werkudara Kakang Semar lara banget. Wah, Petro ora wadul, ora matur karo pepunden Pandhawa. Lagi saiki kowe matur. Petro mbok ya sowan ning Madukara. Kok kebangetan temen Kakang Semar nandhang gerah kok kowe ora matur karo pepunden. Repot. Sibuk. Lah saniki kula matur bapak niku paring dawuh. Truk.
kowe sowan ning pepundhen Pandhawa. Aku nyuwun pepundhen Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel 5 cacahe sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Ngoten niku. Ora kena gotang Pandhawa kudu jangkep 5. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Klasdewa, Ndara Puntadewa mundi pustaka Jamus kelima sada kuwi dadi srana mbok menawa nggonku Waluya Nirmala Temahjati Jati Temah Mulya ngoten niku. Mula sowan kula mriki diutus kalih bapak supados mboyong Pandhawa gangsal cacahipun rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Sakaken bapak Ndara awi kula dherekke rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada jangkep Pandhawa gangsal. Nek panjenengan mboten rawuh teng Karang Kadempel yakin bapak mesti sedo. Ya Kang. Mergo bapak wis mboten gadahi kekuatan babar blas. Pun kula Yasin keping 3 lho. Nek mari ya bek mari, nek sehat ya gek sehat. Ning ora ana undhane babar blas. Winganane bengi Dek Petruk mboten nonton kalih Gareng ya mboten nonton kula wis omong karo bapak, Pak, mati ya mati ning warisan didumsik. Aduh paraimu lho kowe. Tak dupak genti. Lho. Bapakne kok ngame-ame warisan supaya aja nganti congkrah, Truk. Bapak wis kaya ngono wis ora iso piye-piye. Nek bapak ngedeng-ngedi sek ngono ya. Piye lek arep ngedum warisan? Kowe mesti malak, Gareng kae meneh, arep cilik ning Mecakil kae. Mesti apa-apa dihaki. Aku entuk apa? Aku ki mung wong sarwa ngalah. Omahe mung manggon ning pawone bapak aku ki. Ya mesake kok ya. Kowe njaluk bapak, ora tau dikeki. Petruk dalem mundur sikik. Mundur kok, mundur kok. Lah. Ngapae? Ratu dilungguhi sikile ora? Sorry. Ora sengaja kok ya. Salahe nang kono. Loh, dhisik aku. Oh iya, Dik. Ngapunten. Kowe tak jarwani ya Petruk, nggih. Yen to bapakmu mbutuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora kelakon. Lho. Sebabe mara sawangen kadangku ingkang mapan ning pepungkuran iki etungen cacahe pira? Ditunggu. Ji, ro, lu, pat, mo. Lho kok 6? Iki rasa. Kowe kok nang kono to yem? Ngisru-ngisruhi pikiran kowe. Minggir. Ora wayahe kok ceniningan nang kono. Tunggal kalih 3 sekawan. Udu, jiro lupat. Lho, kok mung papat, Tru? Papat kok. Kok namung sekawan? Kowe tak kandhani ya Petruk. Nggih. Kadangmu utawa pepundhenmu ya kuwi Yayi Sedewa ninggal praja. Lho, sebabe merga didukani kelawan bendaramu Njodipati. Lah kok iso didukani sebabe apa? Merga Sedewa nggondheli pustaka Jamus kelima sada. Lah pustaka ajeng dipustaka pundi? Disuwun ngambil Koko Prabu Ndarawati. Lah kok Sinu Ndarawati ora ana? Petruk ora seru-seru. Aku nek tok oyak kaya ngono ki gendandapan Petruk. Ratu gendandapan. Merga Koko Prabu Ndarawati rawuh ana ing negara Ngamarta nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada. Pandhawa nyaosake marang pusaka marang Koko Prabu Ndarawati nanging mung Sedewa ingkang nggondheli. Oh, dong kula. Dodok seleng perkara kula wis paham. Dadi Ndara Sedewa niku nggondheli pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Mergo ajeng disuwun ngambil Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah Sinuwun Prabu Ndarawati alasane napa? Dasaripun napa kok nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada? Mergo Ndarawati ketaman pegebluk bisane Waluya yen to tinumbalan pustaka Jamus kelima sada. Terus alasane Ndara Sedewa
Sedewa ora ngentukake merga pusaka kuwi dadi pusakaning Pandhawa lan pusakaning para kawula. Pustaka kuwi penguripaning para Pandhawa. Yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus Klimasada, wong kang ora seneng marang para Pandhawa, nggone bakal gawe sengsaraning para Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring Petruk. Oh bener. Bener niku. Mula pusaka niku aja nganti pisah karo pepundhen kula para Pandhawa. Pusaka niku mboten pusaka bain-bain. Nek Pandhawa koncatan pustaka Jamus Klimasada, Pandhawa niku dadi ora duwe kekuatan, apes kekuatane. Nek ana wong sing ora seneng karo para Pandhawa, gawe cintrakaning para Pandhawa niku angel mijawa ngranti suwe banyu sinaring niku pas. Ngendikane Drasdewa niku bener. Mula Sedewa tumuli gondheli. Lah niku bener. Nanging ngertiya sing nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada kuwi Kaka Prabu Ndarawati. Kaka Prabu Ndarawati kesembahaning para Pandhawa. Nek cara kula mboten nyawang sembahan. Nek nyuwun ngampil ya nyuwun ngampil sanese pusaka, ana jeneng pusaka kok disilih ki cara pundi. Sing jeneng pusaka niku duwe daya, niku merga diasta dening Kang Kagungan. Pusaka kok disilih-silihke niku mboten ajeng wonten dayane. Dadi nek Sinuhun Ndarawati nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada supaya dadi kinarya nambak rengkaning praja. Kula nuwun sewu. Niku gek-gek ming alasan. Mula Drasdewa gondhele niku wis pas. Lah kok terus dadi iso lunga? Merga ditukani karo bendaramu Jodipati. Ndara Werkudara. Iya, Petruk. Terus karo bendaramu Werkudara ditundung lunga. Minggat. Ngaten. Iya, Petruk, kowe kok ngerti. Lah biasane Ndara Werkudara niku karo anak-anak ya ngoten niku kok. Antasena tukake rokok, ora gelem, Pak. Minggat. Wonten niku wis biasa, kula niku wis weruh bola-bali wong kula ngomong Ndara Werkudara niku cilik nganti gedhe kok dadi kula ngerti lagak lagu lageyane. Dadi Ndara Sedewa niku lunga saka negara Ngamarta merga Ndara Werkudara. Iya Petruk, Gong. Ana masalah iki. Piye? Ndara Sedewa lunga, Pandhawa ora ganep 5. Masalahe kok lunga? Lah kowe iki ngrungokke ora? Aku turu Kuwi ngantukan. Anggere yen iki ngantuk aku nek bar jam 12 ora ngantuk to. Oh. Mergo maling. Wah. Maling dengkulmu mlocot ora. Iki ana masalah. Masalahe Ndara Sedewa lunga. Sing marahi lunga Ndara Werkudara. Mergane didukani. Masalahe Ndara Sedewa iki nggonani pustaka Jamus Klimasada. Dis. Goblok banget ora. Aku wis omong akeh banget mau mbok ngrungokke. Aku makler. Ya nyun ngapura dadi Ndara Sedewa lunga sing nundung Ndara Werkudara. Heeh. Mbah, masalahe apa? Tak urus iki, Truk. Ya. Mundur. Ya. Kula tak takon karo sampean. Wah, Bagong wong edan. Karo Bendara nuting-nuting. Sampeyan ngaku aja goro, satriya kuwi nek goro cetel kasatriyane. Perkara apa? Kowe nundung Sedewa, ha? Kowe nundung Ndara Sedewa apa ora? Wah, iya. Dasare apa aku tak takon? Sedewa wani karo aku. Dikandhani ora nggugu, aku wegah duwe dulur yen dikandhani ora nggugu. Tak tundung minggat. Terus saiki nek nganti Ndara Sedewa minggat, Pandhawa ora jangkep 5. Monggo Semar loro, isane mari nek Pandhawa rawuh 5, cacahe ning Karang Kadempel. Nek nganti ming 4. Nek nganti Semar, endi Pandhawa? Jero lupat teksek ngono piye? Hah? Ora mikir to kowe? Kula kandhane nggih, Den, Pandhawa niku aja nganti godhang. Merga Pandhawa niku nuwun sewu, 5 cacahe iki wis ngrambangke dhewe-dhewe. Ndara Puntadewa kuwi nuwun sewu. Sing barep kuwi nglambangke Ndara Puntadewa kuwi ora tau gelem perang, ora tau gelem tumindak ala, ora tau gelem tumindak sasar susur, watake resik, lahir batin manembahe taberi. Nyembah karo sing gawe urip. Mula Ndara Puntadewa ki perlambang wong sing manembah karo sing ngakarya jagat. Sampeyan ki kasantosan. Ndara Janaka kuwi tresna asih. Lho, kabeh wis lambangke dhewe-dhewe. Kok dadi Ndara Sedewa kok tok tundung lunga? Wah, Bagong ora basa aku iki bendaramu.
Kowe kudu nganggo tata krama ora basa karo aku. Tuwa sapa Werkudara Bang? Tuwa kowe. Nah, aku ora basa ora masalah. Ora bakal kualat karo kowe. Kowe iso kaya ngene iki mergo aku sing budidaya. Kowe iso dadi satriya, sampeyan iso lengganing Jodipati, nek aku ora ngewangi babat Wonomarta jaman semono. Apa entuk Pandhawa negara Ngamarta? Kowe ngewangi apa? Kowe meneng wae cangkeme ra satrya. Ora kowe iki ngewangi ora, kowe meneng. Meneng diem. Iya ya. Aku nek omong apa-apa kuwi pokoke ngiyoi. Yo yo yo. Ngono entuk didum wong loro. Apa-apa kok didum wong loro. Hah? Nek kanan kaya ngene sampeyan notohke nyawa. Nyawane sapa? Nyawane Semar. Nek ngono sampeyan seneng Semar mati, ha? Nek ngono sampeyan seneng Semar mati, ya. Sampeyan bunga Semar mati. Wah, Bagong. Ilang tata kramamu karo aku. Kowe wani karo Werkudara. Nuwun sewu, kula ora wani karo Werkudarane, ning wani karo pambegan sampeyan. Sing rumangsa bener dhewe, ora iso disalahke. Kula ora setuju carane kaya ngono kuwi. Jane rasa rene kok kono wae. Lah ngopo? Aku tratapan. Tratapan, Dik. Malah nyanyi. Ayo. Saiki kowe ngecah apa? Truk. Hmm. Truk. Hmm. Wangsulana, Truk. Lah piye? Aku ora patek wani nek ngene iki. Oh, jireh ora kene. Wong kene wis kebacut nyegur kali, maju ya klebus, mundur ya klebus. Lah kowe beda pedomane ora aku. Lah piye? Aku nek nyeblong kali ndodok sik. Waduh gang ora. Kersane pripun? Ora usah nyuli karo Bagong. Wah, yen pancen ora trima karo lungane Sedewa, mergo tak tundung. Anak-anake Semar arep ngopo? Nuwun sewu, mbangane kula kelangan bapak. Luwung kula mati teng negara Ngamarta kula wujuti. Ayo metu njaba. Oke, Truk. Ora sembrono lho, Truk. Ndara Werkudara. Lho, wong kendeli ngene iki kok wis bacut nantang ora kaya kowe iki nantang kok mundur iki apa kuwi? Nek kaya aku wis bacut nantang ngene iki iso luweh. Mbangane kowe karo aku kelangan bapak. Ning nganti Ndara Werkudara ora iso nemokke Ndara Sedewa, ora kersa goleki dina iki. Oh, rame-rame antas marang-marang putung. Gecek ndas. Wah, kecek-keti metu coba. Weh. Nuwun sewu. Piye, Bagong? Anane kedadian kaya ngene iki mau merga Kresna nuwun sewu Sundarawati nyilih pusaka jamus Klimasada. Iya. Sapa sing ngeterke tekan kene? Koko Prabu Ndarawati diderekke Koko Prabu Mandura. Nah, iki sumbering masalah. Hus. Ratu kok dihu. Sampeyan sing nderekke Sundarawati. Yo. Sampeyan ngerti mboten Sundarawati niku tenan-tenan apa ora negara Ndarawati ketaman pegebluk. Kyai Prabu Kresna rawuh ana negara Mandura. Dheweke ngandhake karo aku matur karo anakku yen negara Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane walyana Rama Temajati yen tinimbalan pustaka jamus Hyang Jimat Klimasada. Aku dadekke seksi supaya melu sowan negara Ngamarta. Terus aku matur karo Kyai Prabu Darma Kusuma. Yen to para Pandhawa kudu ngelingi lelabuhane Kyai Prabu Kresna. Tumuli dadi geger iki mau. Ah, iki. Sak ngerti kula, Ndara Werkudara niku wonge angel nesu. Nek ora ana sing ngubup-ubupi, nek ora ana sing ngompori. Sapa sing ngompori Werkudara? Lho, aku ora. Ngaku wae. Ngaku wae. Glandang nenggala kowe. Hus. Kuwi nggonku. Aku njaluk. Lho. Nenggala dijaluk piye? Butuhe aku ora mengerti para kowe. Ya sampean kudu tanggung jawab. Sampean melu gawe masalah luwih Ndara Sedewa. Sampean ora gelem nemokke Ndara Sedewa. Kula sing ora trima. Lho, Kowe nantang Baladewa. Lho ora nantang.
Meng kula meng kepengin sampeyan tanggung jawab. Tegese kowe nantang karo Baladewa. Kowe nantang karo Rata Mantura. Apa mbok ora kowe wedi karo kowe? Ayo, nendi papane wong bondo itu? Metu coba lekane atiku. Rugi. Apa wih? Ngerkoso kok tak njaba. Rajos. Jirih. Ora sakakan gelem tanpa kon ayo. Karepmu piye? Pokoke sampean gelem golek apa ora? Aku ora gelem golek. Ora gelem golek gulung kowe. Metu coba legane aku padha. Bagong, Nun. Lah kowe iki ngopo? Nantang Koko Prabu metu saka Ndaturaya kok kowe malah begogok. Santai. Sing repot ra kono. Wong kene durung siap-siap kok kono. Yo mangkat yo saiki yo ndas ketinggalan kereta. Ora ana Baladewa kok nesune tentang kereta. Aku anggere mlebu nang kraton iki kabeh wis nganu apa jenenge kuwi? Njur do ngawur kata-katane. Puntadewa barang kok tentang. Ya sing gedhe pangapuramu. Mboten menapa. Wis kono nek arep genahke perkara iki metu njaba. Sendika ngestaken dawuh. Nyuwun pamit. Nyuwun pamit madal pasilan sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Ndara Janaka kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Kuwi sing muni aku. Aja kaya bocah cilik. Nggih. Ndara nek kula nyuwun pamit nggih. Iya Bagong sing ati-ati. Njaluk. Sing ati-ati ning Sambikala. Waduh, kok wolak-walik lho omong. Yem aku lunga sik ya. Inggih ngestaken dawuh. Suwe banget ketemu karo kowe. Engko cipika-cipiki ya, Jem. Inggih. Ayo kangen no ya, inggih. WA-mu isih kae sing wingi to? Inggih. 081 125 250 375. Aku menghitung-hitungan. Inggih. Kuwi adimu kok? Inggih. Lemu banget. Oh ya aja sok salin nganggone adimu ya. Inggih. Sandangane aja sok ganti. Inggih. Nggone adimu ki nek tok nggo iso tok cantolke pundak ngene iki. Saking gedene. Ora tepung kok wis ngrasani pakaian dalem. Aku karepe dhewe. Aku kenal aja. Nyun pamit sinun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Mergi nek nganti kula mboten ngelingke Petro iki nek pun nesu wah. Bebayane tenan, yakin sumpah. Mboten mantra-mantra wujuding Panakawan. Bedane karo sapa-sapa ora wedi. Apa ya nggih? Dhewe nganane malam Setu nika gelut kalih Bathara Narada. Lho. Perkarane apa Bagong? Susukan teng jero kotak. Kok iso enggak ora weruh. Dosare kabeh. Bathara Narada niku musuh Petra disadol, rame teng jero gludak-gluduk. Sing damekke nggih kula. Ya wis syukur yen to kaya monggo. Nggih ngoten mawon nggih nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Bareng. Iya. Pun ya Ndara Janaka. Iya sing ati-ati Bagong. Ndara Sembadra sehat to? Sehat. Ndara Srikandi. Iya waras Bagong. Syukur. Pun ya Ndara kula. Iya Bagong sing ati-ati Atine nggih. Oh iya nah. Nggih. Dadah. Inggih ngatos-atos. Pedone ora tak kandhani tuman wae. Wis merna-merna gawe masalah terus nang kampung ki. Adet malam Selasa wingi. Malam Selasa ngopo? Ora do ronda. Remi dolanan iku mengitungan kok kancane do ditempilingi. Nek mboten kula pisah ajur sak kampung. Kula terus mlayu saka omah tak eleke, "Truk, iso meneng ora?" Langsung lingguh. Petruk wedi karo kowe gila. Oh iya. Nggih mun ngoten mawon nggih mengabari tok. Iya.
Nggih ngampun gawe anu tatu atine Petruk. Iya, Bagong. Nggih pareng. Iya. Monggo. Iya, Bagong. Pun Indra Janaka. Iya sing ati-ati. Ndara Abimanyu sehat to? Sehat. Ndara kula nyuwun pamit. Iya sing ati-ati, Bagong. Oh iya nak. Nggih sing ati-ati, cerewet wae. Tonyo modar wae. Durung entuk-entukan dilokke. Pun ngoten mawon nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Nggih nggih mengke ndak selak Petruk malah gelut kali Ndara Baladewa. Ya nek Baladewa menang, nek nganti kalah napa mboten mirang-mirangke ing atase Ratu Mandra niku Ratu Digdaya Sekti kalintang jayane perang kok nganti kalah karo Petruk. Ha iya to? Iya. Ngoten nggih? Iya. Are Iya. pun nggih? Iya, Bagong. Pun nggih? Mbah, racaturan. Oh iki wis krasa iki sing. Nek ora ngoten ndak ora rampun apa ya. Kula tak metu tenan sanipun mboten ajeng teng mriki mboten ajeng pamit wong tak pamit ya ora di perasaan babar blas. Oh nggih? Iya. Kula niku ya gumun. Aku ya gumun. Sebabe Kok cerewet. ora dikai dhuwit kok. Bagong Ratu Lenggah Siniwaka ora nggawa prabiya. Waduh. Ndara Janaka, Mengko yen wis tekan Karang Kadempel tak paringi. kapan? Ya mengko mesti tekan kono, Bagong. Ndara kula Kan duwe. tegas iki aku seneng nek tegas niki malah seneng. Nek wong tegas ki sing kere tetep kere, sing sugih tetep sugih. Ngono kuwi karepku. Nggih sampun nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih, pareng nggih. Iya. Wonten dawuh. Patih to kowe? Nggih. Andakawana. Inggih. Pangling-kaling kula ki Lurah Bagong. Ora. Sehat to? Iya, pangestunipun waras. Godhe 300. Kangge menapa? Nek silisik Panjenengan menika ngampil darinipun kunduraken. iki atas nama Sinuwun Puntadewa. Aku kok nyilih kowe 300 sesuk le nyaur panjenengane. Menapa estu? Ah dipidana pati wae wae. Inggih. Monggo 300. Ah ngono. Nek ra ngene ra entuk hasil aku. Janaka wonten dawuh. Tulung saurna patih Andakawa.